Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat. Kodrat datan kena dan wirat dan kalamun wis dadi jatuh kramane jalu kalawan putri. Ingkang jalu dumados saking Sang Biragus Budi Setiawan. Ingkang putri dumados saking Arnaning Diahayu Indah Nafik Listiani. Manunggalaken cipta rasa nyangkarasane catur netra kang wis dadya sajuga. Samya balang binalangan gantal sedah suruh tinangsulan lawi wenang. Apa to werdi sedah kang tinangsulan lawi wenang? Sedah ingkang dumados saking suruh kang tinemu rasi. Sanadyan to lumah lan kurepe beda nanging padha rasa menyangkarasane. Gondang kasih kalawan gondang tutur minangka dadya kekasaning palakrama lan dadya pituturing ing para putra ing sanangih. Ngaturaken sembah pangabekti dhateng kang garwa lumaksana pangge ing kono wonten kambang Sekar Sindhu. Kambang-kambang Sekar Sindhu lan mugi tigan ing sanangke kapecah wonten ing Bantala. Sasampunipun pecahing antiga wonten ing Bantala mawa werdi lan tri perkawis maranipun ingkang sinebat Loka Baka, Loka Palastra nggih Loka Walastra. Sasampunipun ingkang kakung kepareng napak tigan sinawung pecahing tigan kepareng hamici samparaning kang garwa. Hamici samparaning kang gawurwa kang mawi Sekar Sindhu setanan. Mugi tansah ambirat sukertanipun ingkang manggen wonten ing sukunira. Ya ing samangke kepareng ngancik wonten tataraning kadewasan. Ya bebrayan agung pikantuk pancataning kamulyan kang samya pinanggih. Sasampunipun kepareng paripurna lumadini tata upacara hamicii. Mugi tansah ambirat sukertanipun mawi tirta kang wening. Mugi tansah wening jroning sanubari. Sari-sarining banyu ya sari-sarining bumi ing ngerdi merbabu ana sela-selaning sela nggih awujud tetukulan sumbering panguripan. Sumbering panguripan ya kaaran banyu suci, banyu Perwitasari. Lamun to ginrebeg lan dinulu dening para manungsa saged anguripi handayani minangka dadya paugeraning palakrama. Sembah sungkem kang garwa kusuma ing samangke mugi tansah angladosi minangka dadya garwa Prameswarine nata. Laju ingkang kakung kepareng kumlawe astane wonten inggiling bon-bonaning kang putri ingkang kakung minangka dadya paugeraning palakrama. Bisa hangayemi minangka dadya paugeraning palakrama. Beja mulya ingkang sinedya dhateng kang putra kakalih mugi tansah dinayan dening Sang Rama kelawan sang ibu. Kababaring mekar kadya raja kelawan ratu ing kono kepareng bakal sinambing sinengeban sindur dening Rama kelawan ibu. Apa to werdi sindur kang hawarni gula kelawan klapa? Sindur gula klapa mawi slindang sutra ingkang angkat kagendhong dening Kang Rama kapondhong dening Kang Ibu idep tinggalih dadya renteng runtung mimi kawan Mintuna. Kudangan rumune
Risang binargya pinanganten sampun kakandhi minggah wonten madyaning sasana Badrayasa winangun ingkang kepareng ngadani tata upacara bobot timbang kacar kucur jangkep sungkeman. Prihatin waspaga mijil tuhudahat tanpa karya sengkang rinamekang Gusti gelung rino sak sekarnya jroning lumaksana mugya tansah antuk pamuji mring para sesepuh. Singgah dirga kala padha suminggah. Singkir-singkir dirga kala padha suminggah. Jroning lumaksana ngadani tata upacara kacar kucur bobot timbang. Apa to werdi kacar kucur kang dumadi saking kacang kawak gele kawak. Wong liya dadya sanak, wong liya dadya sadulur. Bebasan ana unen-unen tambah sakwur dadya saumur. Tumapak ngantos dumugiring puputing yuswa tansah manggih ing kawilujengan. Sang Bapa kuwasa Ibu Bumi, Sang Bapa kuwasa Ibu Pratiwi, Bapa angkasa kang ana ing angkasa, Ibu Bumi kang manggen ana ing bumi, ya bumi Banyurata ing kono wuluning bumi kang ana Gunakaya, guna pangarti kang aran sandang kelawan pedhi kasuwun dening Sang Jabang Bayi Budi Setiawan lan Indah Nafik Listiani ing manggih dadosa putra kang mulya donya mulya ing dlahan bejo kamulyanana pikantuk rindaning Sang Bapa lawan Sang Iyu biyung kang nglairake jiwa lan raga Bapa kang nitisake wiji satemah dadya raga sukma kang sejati. Ibu
kepareng ngaturaken pisungsung saking garwa kula ingkang sinebat kacar kucur kacang kawak dene kawak kang dumados saking wos jrenih arta rerecehan peparing saking garwa kula ibu mugi panjenengan kasengkraken wonten ing lumbung bedaringan ibu iya ya nggih anakku aku lan bapakmu kang wis sagohan nampani guya kaya guna pakarti ing mengkone bakal ndak singkrake ana ing lumbung bedaringan ya nggih sliramu ing mengkone anggone bebrayan agung uga tansah bejo mulya rejeki peparing Gusti Kang Maha Suci mugi tansah banyu milintung praksira ya nggih lan injing ibu lan bapa mugi tansah dayani dhateng gesang kula lumadri tata upacara kacar kucur sampun paripurna keparengadani lumadining tata upacara ingkang sinebat dahar kembul bujana ing samangke kepareng kalala sing duwung saking garwa ing samangke mugi tansah kasirna apa to werdi duwung kang awujud pusaka ya pusakaning Palakama lamun to sinebat ana wewujudaning pusaka ya pusaka kang ampuh ya kang aran Kyai Selat kang dedapuraning beras utah Kyai Selat bisa ngurangake kabeh bebaya redu kang paring pangridu ya dedapur beras utah ateges ing samengkone putra kekalih anggenya guna kaya ora lokak masam saya tebak ora wutak masam saya wutuh ibu Sudarma kula ya kula kang kepareng ngembani kang sampun kepareng lairaken saking Guwa Garba Dhateng Arcapandha ibu kula ngaturaken sembah pangabekti lan pundi palilah ibu ya yang anakku wedok sliramu wis satukan akhir dewasamu ya nggih sliramu wis kapundhut dening priya kang dadi kekasihmu ya nggih panyuwuning ibumu sing setiti kalawan ati-ati ya nggih anggonmu dadi garwa kudu pinter lan gemati anggonmu momong marang garwamu ya nggih lan injih sedaya pangandika panjenengan ingkang badhe kula suwun lan kula pundi Bapak Sudarma kula ingkang kepareng nitesaken dhateng jiwa raga kula kula ngaturaken tambahing berkah pangestu lan idipalilah panjenengan kula suwun mugi gesang kula ing samangke saged mulya bejo lan donyanipun ya yang kira anak wedok bapak ora bisa paring panggula mentah marang sliramu kang kanthi permati lan setiti mung gaduk kaya mengkono kang paring panggula mentah kungger sliramu kawengku dening priya sing setiti lan ngati-ati aja nglingsemaken marang wong atuamu ya bapak mugi tansah dayani gesang kula dadosna paripih gesang Bapak kula pun budi setiawan ngaturaken sembah pangabekti Pak bilih panjenengan ingkang paring panggula wentah dhateng kula boten saged ambang sulaken punapa lelabuh panjenengan Bapak namung donga pamuji panjenengan Rasul iya ya kan kabeh wis ndak paringi berkah lan pangestu muga sliramu jayeng bawana ya kan anggone bebrayan aku inggih Pak matur sembah Ibu
sesembahan kula ngaturaken sembah sungkem kula Ibu lan nyuwun niti palelah bilih kula sampun kepareng ngandi kenya ingkang dados pilihan kula mugi panjenengan paring berkah lan pangesti Yayang Gerana sliramu wis akhir dewasa wis seneng palakrama ing mengkone bisa mulya Yangger ibu ora bisa maring apa-apa kajaba mung sifat genep kang tak kanteni marang sira paripurna lumadini tata upacara dene wonten ing kaliyan mriku kepareng adani tata upacara dahar kembul bujana ing pengangkat bisa ngraosaken pait lan getir manis lan legining mung palakrama paripurna lumadining tata upacara kacar kucur bapa timbang sungkem dhateng Sudarma kekalih pikantuk donga pamuji jnandika para negasami mugi tansah handayani arisang winarya bilanganten sarimbit ingkang kepareng lelomban wonten madyaning bebrayan agung tansah pikantuk keluarga ingkang hayam kelawan tentrem donya prapteng drahaning samanggi dene wonten ing kalagan mriku luntuting adicara kepareng kasiget saking sawetawis ludhange wanci katur panjenenganipun para kadang krida dharma juru ladi saking Karang Taruna Setia Bakti ingkang saking RT 8 kapandikan dening Orokomas Wahid Ari Nugroho kepareng hangarak kridanipun para kadang krida dharma juru ladi lumebet wonten madyaning sasana pawiwahan dene wonten ing kalenggan manggi mugi sinareng kalian para kadang campur sari putra gemilang semangga arom burat wengi lir banjaran sari arom burat wengi lir banjaran sari
Panjenenganipun para tamu, para pinisa sapa yang satu kehormatan, mekaten sawanipun para kadang Gridha Darma Jololadi ingkang kepareng aturaken pasugatan kula krami katur para tamu. Ngira pantes wonten ing kalenggan menika lumadri tata upacara kasigek saking sawetawis ingkang sinebat foto jurung pangeston dhumateng putra pinanganten sarimbit samangke kepareng lir gumanti saking kadang Besan Sutrisno tumuli keluarga sang pamenggugati ngira pantes harambi swan kula sakadang putra gemilang Campursari. Seh katentreman kawilujengan ingkang kajiwa dhateng dika para nenggasami dhateng waraden kula sarecak murwaniatun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Wonten pangarsanipun para pinisepuh sesepuh menyangka sepuhan malikinipun ingkang kasepuhaken wonten ing kalenggan punika ingkang satu pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang satu pinundisa kinabekten ngarsanipun para pangarsaning agami, para alim, para ulama, para kiai, para santri, Bapak Haji, Bu Hajah ingkang rinten pantoro nanti tansah sumandhing wahyuni kitab suci ingkang pantes kala derek menggah fatwa-fatwaipun sumrembah malikinipun katur panjenenganipun priagung pangemban ing praja dalah satriane negari saengga tasih rumagang karya lan ingkang sampun purna labet praja ingkang satu wicaksana tumraping pambudi malikinipun katur panjenenganipun Bapak Kepala Desa Banyurata sajenjang perangkatipun ingkang satuhu winantuing pakormatan langkung linangkung baraya agung saking kadang Besan Sutrisno Bapak Juli Ibu Saratini ingkang wingking saking Kenayangan sarta pengomjongipun ingkang satu kebak ing suka bagya mulya. Dene wonten ing kalenggan menika semangga munjangan ras puja maring puji wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Dene wonten pahman kalenggan menika kula dalasan dika para ngasami ingkang sampun pasinaraja wonten ing andhak Tratak Winisuda wiwahan ingkang kamengku panjenenganipun Bapak Jiyono Ibu Sutari. Piyambakipun kepareng ambandul krami putra pawestri ingkang hasesanipun Ernaning Diahayu Indah Nafik Listiani ingkang sampun kepareng jinatu krami kalian Raka Mas Budi Setiawan panjalu saking Bapak Juli Ibu Saratini sembadaning karya
pangging tata upacara paripurna kanthi lulus raharja nyaraya dhumateng kula sakadang lumantar putra Gemilang Campur Sari sinengguya kalian Dapros Audio Sound System lestanturaken kalian Bolo Dewe video syuting ingkang kepareng Abiantara sowan lumantar para kanca kadang Sriman Sriwati marang Abiantara Suka Langen Sukodana Panglipur sowan urut saking kiring piyambak Eva Ngablak Magelang Gemilang Mbak Darwati Selo Boyolali Ibu Sriyanti Sawangan Magelang jangkem swanipun para kanca kadang Sriman Sriwati ingkang kepareng Abiantara Suka Langen Suka Panglipur sagung para tamu wirid siang wirid panggihan kalian kula sakadang lumantar putra Gemilang Campur Sari
Salam pambuka saking para kadang-kadang putra gemilang campur sari. Dene wonten ing kaliyan mriku sampun kepareng paring pambuka dhumateng tiga para lenggah sami. Mugi dados panglipur wonten ing kaliyan mriku. Niki wonten ing kaliyan mriku niki panjenenganipun ingkang hamugati kepareng ngadani beksan tari gambyong ingkang saking para kadang-kadang saking Sevia. Nggih, monggo kepareng samekta yati saking para kadang-kadang penari gambyong. Gambyongipun mawi beksan Parianom PKJT. Nah, iki ora live. Daturke panjenenganipun Mas Dayat Capros. Monggo. Lalu katur panjenenganipun para kadang besan sutresna kepareng nyangketi putra pinanganten kekalih kepareng foto pangeston ingkang lumantar panjenenganipun kadang besan sutresna semonggo.
panjenenganipun para tamu, para bedi sapa-sapa ingkang sadaya kinurmatan mekaten menggah beksan gamyong ingkang lumantar prakanca kadang-kadang seniman Sriwati ingkang sampun kepareng paring panglipur saking para tamu. Dene wonten ing kaliyan mriku keparengan cilumat dening tata upacara ingkang sinebat ngrucat busana kepraban menyang kasatriyan ingkang sinebat kirap kanalendran. Kanthi mekaten panjenenganipun Sang Suba Manggala dumados saking kenya kang endah sulana setyaning warni denya hanjengkaraken Sang Sinalendra kang tedhak Sinewaka. Kajengkaraken sanata kang katemben kawini sudha ya arep naning Dihayu lan Sang Diragus ingkang tansah kababar minangka dadi raja sadina ratu sedalu ing pangayunan ing Sang Suba Manggala ya manggalan laku ingkang dumados saking kenya kang endah sulestyaning warni kang nemu giring pakulitane Yayah Kadya Widodari kang saking kayuwangan cakra kembang dumawahi ngaracapada sajuru-juru bebarisanira Sang Suba Manggala bebaris tumaritis wiwit pacak sungging glaring wisudan tali dharma temeka panti busana ya mantin tepas wangi kinapit kiwa kelawan tengen ingkang srebat pagrayu kelawan bager bagus sing sang nata kang katemben kawini sudha ya renaning Dihayu Sevia ingkang dadya pangarak jaring kirap kanalendran busana kang manca warna sebab puspiting udana memba emba raja kelawan ratu Prateng hoyangan tinuju tinata wonten madyaning sasana tepas wangi iya sasana busana Narmadi